Punden sembah nuwun. Pelaris. Sama ndak oleh pelaris sama lebokno ndi mi? Kene. Kono. Aku njajal ya tak lebokno tapi aku tak ngadep rene. Coba. Loh, pelaris maneh. Tak lebokno nang kene iki soalé bang paling aman. Anti copet ya? Tahu ono copet ngrego susu gak ono. Ya gak ono. Lah lek ngrego susu sampean paling ya kliru. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok mboten kompak? Nggih. Ditanggapno ludruk larang-larang kok menengahi. Monggo dijawab kanthi sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Selamat sedaya sing rawuh. Amin. Ugi selamat katur seniman sedaya iki. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja coba-coba to Mas Samudra. Lah iya. Iki gak jawab salam malah rasan-rasan wong-wong iki ya. Nggih, jawab mboten ngoten. Coba diulangi sepindah malih nih. Kersane serempak, kersane gayeng ngoten lho. Nggih, aja rasan-rasan sibuk. Mosok ae ditirasane lho sing metu kok gapura jarene. Matur suwun Mbak Minun. Ayo. Monggo dipun jawab sareng-sareng sepindah malih ben Abdul nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkaing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Tumrapipun keluarga dalam Soibul Haja. Nggih. Sehat selalu. Amin. Tumrapipun kemanten kekalih. Hajatipun apa Mi? Kemanten. Lho mantene lho ora enek. Di Mboten enten niku men kanthi kursine kok. Napa? Mantene niku sakniki dalu menika ngeten to Mi. Buka dalane barokah. buka kado. Nggih, buka kado, buka dalane barokah lan buka dalane rezeki. Atur kunjuk dumateng kemanten kekalih kula dongaken. Ugi mugi-mugi dadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur sembah nuwun sowane para YouTuber ingkang sampun meliput dalu menika yuk. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube ingkang wonten ngajeng. Mboten kula sebut satu persatu nggih waktune diperpendek niki. Ngaten. Matur sembah nuwun nggih. Ingkang kerja bareng sesarengan YouTube Budi Wijaya TV. wonten komedi ludruk terbaru. Wonten cerita-cerita humor yang terbaru lagi Mi. Apa iku Mbak? Campur sari delewung anti galau. Lan bapile jenengan kepengin pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur tuplek-plek wonten channel YouTube Gundul TV. ugi monggo disopo Matur sembah nuwun. sabu Rawuhipun sedaya grup sabu saking New Samudra. sugeng dalu. Sopo punden matur sembah Sugeng nuwun dalu, sekoto sopo bancang punden. tarik. Atur dulurku lanang kaji sut Nggih, tim pedhot jalur langit sugeng dalu. matur sembah nuwun niki saking Gus Ipul sak rombongan sabu. Ada Jombang Delik matur sembah nuwun. Ugi kula aturi matur sembah nuwun Bapak Roni, Bapak Jare kang sampun mirsani ten YouTube nggih yuk. Nggih niki sapa punden pundi niki? Tungaren kok gak klambi kuning. Sembah nuwun. PT Anggrem matur sembah nuwun saking Trans Jatim wong bagus. Trans Jatim matur sembah Nggih. nuwun. Yuk. Tim kopior wau sampun apa Mi? Tim Kopior Setro sembah nuwun ingkang sampun rawuh. Yuk. Nggih. Patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari monggo diwiwiti sesarengan duo gak jelas. Pak Gus. Lakar santri Samunggaling matur sembah nuwun. Mas Sutaman
Matur suwun. Pak Lurah, matur suwun rawuhipun. Anak lanang Bedayan Sekarsari menika menampilkan sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Tampilane Budi Wijaya saiki jos yuk. Nggih, menyesuaikan di tahun 2026 nggih Mi. Nggih. Wis maju pol pokoknya. Menyesuaikan tuntutan yang terbaru pakai napa niki? Drone. Napa niki? Fit apa kok jenenge? Napa? TV gede ngono. TV gede ngono ayo bingung aku. Aku biyen sekolahku lulusan SD Kak, lulus yo karo ngene iki. Langsung kemawon dipun timbali adik-adik awake dhewe yuk. Si cantik jelita dan juga primadonanya Budi Wijaya ning Bella Senggawati Tim pedot. dan ning Adis Arista. Rombongan pedot pokoknya jos. Kangen dulur kurang. Saking watu gede, aku lali rada aneh. Matur sembah nuwun, rawuh. Sampun temeriki Mbak Bella kalian Mbak Adis. Nggih. Si cantik jelita ning Dias Aprilia dan ning Rani As. Oh, di cancel sih. Ning Neno Febrian. Anyar. Iki biasanya sing senggak-senggak PT Anggrem ini. Anyar. Gadis katanya dengan sami temeriki. Yuk. Jos. Mantep. Anyar. Ayu aku Di belakang ning Neno Febrian akan saya tampilkan ning Kiki Amelia dan ning Rani Asmara. Anyar.
tepuk tangan sing anyar-anyar. Anyar-anyar. Wah iki lawas. Hah? Duo gibas ditambahi Dwi. Tak rewangi yen duduk sumur kari numbere ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Mbak Amel sesarengan Mbak Rani sampun nglajengaken bedayan Sekarsari dipun lajengaken Bu. Sing duwe pabrik arem sak daerah Cupak Sanana Semerbak Seng. daning Marsa Aulia. Anyar. Anyar. Bidadari dari Cupak. Sugeng dalu Pak Lurah jamian mumpung ana tanduran pari ku ki gak ana tikus njlungu pokan. Mbak Mindul. Bella. Sabaripun Mbak Sanana kali Marsa dipun lajengaken. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumala. Or King Jombang. Iki kayaknya rek kawak. Kawak, kawak. Sabaripun Mbak Menik kali Mbak Ika Rompeng. Manis Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari dan Ning Reni Ananta.
dipun lajengaken Ibu Inga. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Wikum Sukrisna, dan Ning Rizky. Tiga darah katur jenengan sami, darah rendah, darah kotor, kari darah tinggi. Tiga darah sampun rawuh temriki langsung dilajengaken Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Sugeng dalu Pak Lurah Jamian. Mboten supe dalam aturaken sugeng dalu kagem Mas Temu, Mas Singer ugi Aba Warsono. Nyari video tron Apa ayo? ana banci kate kesetrum. Tanganku yang gelakrak nyekel gini. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dalam sinetron, CEO yang bingung. Ning Sartini dalam sinetron Cintanya ditolak berondong.
langsung kemawon kula aturi temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Mantu Pelamongan Ning Mary Sudayat saking Mojosari Ning Erma Arifin saking Jombang. Tepuk tangan untuk artis Bedayan Sekarsari. Alhamdulillah sami sehat sedaya nggih. Yo yo. nggih Nggih menika patatapan Bedayan ingkang dipun lajengaken sesarengan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Blender mengguri sing duwe pasukan campur sari sugeng dalu Mi. Matur sembah nuwun Alhamdulillah. saking Galung Mojo. Nggih Mi. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos, masih juga bersama Taruna Wijaya Sumonggo. Spesial tembang Bapak Kula Abah Suyanto Bandun calon ngecop.
Limpan
Yen wis mari kanca-kanca pamit syukur bakal mangkeme ditinggalake Putri Jaya aku wis konteng cium aku wis matur Terima kasih, Tim Betul-Betul. Terima kasih, terima kasih. wis tak aturi yen penggemarake lali banjur munjuk mir sampai yang hati ora tak gagas penting sesuatu ora tak anggap penting rona bojo wareng ojo munamuni yen kon kamarake lali ditoke wae yen kengkeng wis losor dhewe Mister Bedem. ojo cekak atimu wis tak cukup lelakonku pancene bener kadamu mergo ngedem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca pamit syukur bae mendere ditinggalake selamat tinggal kancaku lereno duka dongakno kuat mendengku wis ora
Budi Wijaya iku truk andalane kang mati di orang kaiku pimpinane desane Pancasila wis dadi landasané berjuang ningkatno pembangunan pancen maju Mbak Inge gimana kok kalau mau pasukatan Bedayan Sekarsari kang diberlakukan keluarga Setiwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya sepeda wali matur sembah nuwun katur dulur-dulur sabu kang sampun rawuh kuwasa sanget tim pedhot jalur langit kopior setre kang sampun rawuh nggih yuk nggih jarene wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali beda sing eling among rasa nggih among waktu tapi yuk nggih ono informasi jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Haris kula Mami Okta Serling merinti di malam hari lan kula Nek Inge Wijaya ngaturaken sugeng talulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.